Sumimpen talenging kalebu pambukaning warana taralen saking layap luyup pingaluyup pindha pesating sumpena sumusuping arah Sojati lah kaya mengkono to wau Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ngawih ingkang ngrayi Raden Harya Setyaki kinarya nyumadyaken titian nenggih rata Kyai Jaladara ebaing kreta miyang sukuning turangga yen Cinandra kadya lintang makukuhan anabuh gangsa Lokananta Ajambo samya medhali lerat adit weleting kondo tanyanggung mangoncang nidi om benjang sangat cimicil adinya medhali wuwus terus to Surawilaga kaya buta singa wregil Nadyan tata lahir Siadi nyekel kendali ning turangga nanging batin Siadi ingkang bakal nyekel kendali ning lakon. Liripun kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Bakal entuk gawe lan uranipun Kakang iki mengko katitik saka playuning jaran papat ingkang minangka pangiringing rata. Ingkang dipun kanjengaken Kanjeng Koko Prabu menggah ingkang dipun ngendikaken kados pundi? Nadyan ingkang pun rayu menika sampun pono menggah ing ayudha ananging bab pangendikan ingkang setunggal menika saestu mboten kinten kula tumambuh saestu kula menika namung saderma kusir paduka ya mara gage waspadakna kuda cacah papat ingkang ulesing abang kuning ireng kelawan putih samengko kabeh dadi lambang inggih yen Bantre Rata iki mengko tinarik kuda ingkang awarni ireng lelakon iki bakale menep lire padha trimane. Mekaten Kanjeng Koko Prabu. Ya. Yen Bantre Rata tinarik kuda ingkang ulese kuning pun kakang nggone rembukan mengko rumambang rasemeleh setengah entuk gawe, setengah ora entuk gawe. Mekaten Kanjeng Koko Prabu. Ya. Yen Bantre Kreta tinarik kuda ingkang ulese putih tegese Yayi Duryudana nglilakake rembug kang mengko bakal nglungake negara Ngastina Ngendra Prasta lan sak jajane inggih Kanjeng Koko Prabu nanging yen Bantre Kreta mengko tinarik kuda ingkang ulese abang tegese kodrate jagat wis ora iso diwiradati meneh ya ing kono bakal pecah perang Setyaki. Trawaca pangendikanipun Kanjeng Koko Prabu. Ya. Dinten menika kula nyadong dawuh Kanjeng Koko Prabu. Sesuk ngenteni sapa saiki luwih prayoga. Kantinen turangga jeneng ingsun bakal manjing ing wahananing rata budal. Dina iki Dimas monggo kula dherekaken diun.
ya telangening kalang buana glarawan dan muncar tinon lerek kagonang sureng sorotetan kasoran haring purnameng gegono yaning alon-alon negari Wirata. Lah menika rata titianing nata Dwarawati. Awujud kreta kencana wasta Kyai Jaladara. Nadyan wujud rata sanes yasane manungsa nanging ingkang yasa tuhu para Jawata nenggih empu anggon jali tuwin Ramayadi. Ingkang mandhe wonten luhure Mega Malang. Pramila datan nama mokal menawi sedaya piranti saranduning pepetinging dudu selama ing wesi nanging rajaning wesi miwah tosan pepetingan kreta winangun pagedhengane kanan kiring sinung cendela mawi gedhah linangse sutra maneka warna menawi lamun lumampah bantre kreta mongko katiping samirna rembyak kaya hayang angawe-awe pagedhonganing rata linuruban cindhe wilis kinarya mengku wineping pintu tuhu kencana mulya pinatik mutiara inten jamrut binten hergeni ingkang kinarya uparengganing siraming kreta sising pindha jalatri mila yen kasorot ing basanta mromong yayah cendara rasamali garu rasamala dasar kayu tuwa madeg serate cetha dorenge yen kinarya lumampah mangambar gandane pindha prayangan saknginggiling pagedhongan sinung kencana apindo awak sarpa sakembaran ngadhep mungkur petet kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara ware sak cengkir nganglang jagat gedene kreta tinarik turangga catur ingkang ulese abang ireng kuning kelawan putih dasare turangga yayah padha gagahe padha kukuwe padha karosane tuwin sektine mboten nama mokal keranten catur turangga menika sayekti paringi para Jawata ingkang dados pralambang pangayomaning titah ing sedaya arah ingkang abang nama Kyai Bropuspa asale saka jagat kidul peparingi Sang Hyang Brahma daya panguwasaning bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rawange ingkang ireng nama Kyai Sukanto asale saka jagat lor peparingi Sang Hyang Basuki daya panguwasaning bisa ambles bumi ngayomi sangya para rawange ingkang kuning nama Kyai Sinyoseti asale saka jagat kulon peparingi Sang Hyang Maya darbe kasekten bisa ngambah lumahing tuya manjing telenging samudra tan prabeda kaya ing daratan ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan peparingi Sang Hyang Bathara Wisnu kasektene bisa mambur ngambah dirgantara kaya ana ing daratan ngayomi sangga para rawange wis sampet busaning turangga apus buntut Kuswaraga tepak baludru retna cineplok-ceplok surukmi sari apindo sekar duren teropong adi kinancing ademan wesi kinung candela bagas kara katon gebyar-gebyar yayah daru tetarungan kekalong gembyang rinincingan kencana rinunce cara balen
dasar turangga sekti nate sinabetake ana ing Madyalaga sisip jemparing nusup kukuse Sendhawa tawa tawi tawartan ana gegaman kang tumomo yaiku sir tuwin panongsong wis mapan ana mepapane dewi-dewi Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna wis mapan ana pagedhonganing rata panongsong angegarake songsong kusir amekak kendali angayatake sambuk sepira to dawaning sambuk warata wolung depa ngayang yen ngadeg kaya teja yen mengkung kaya wong mentul ponang cemeti turangga mulat lebating sambuk padha sakala kuping jepiping mrirat mlirik untu mringis buntun jentar suku mancat duna dungkap panyambung kisir kena pok gantaning turangga mamprung kaya kencana watange sewu kelepatanipun ingkang pun wayah tadah wadana pukulun. Iya, Kresna. Wonten dosa lan lepat menapa dene panjenengan paduka sangat dipukulun. Marpaki
dumateng lampahipun ingkang pun wayah Dwarawati anggenipun badhe bidhal dhateng negari Ngastina Pukulun nadyan ingkang pun wayah ngaturaken sembah sungkeming pangabekti konjuk ngarsanipun Yang Adi Pukulun Narada Pukulun Kanwa Pukulun Janaka miwah Pukulun Rama Parasu iya Kresna ulun tampa sembahmu raet pangestu ulun tampanana iya Kresna ulun tampa sembahmu raet pangestune wong utawa Jawata Pukulun tampanana marang jeneng sira putuku Gir Dwarawati iya ora lewat pangestune para Jawata kebat tampanana Narayana ora lewat pangestune wong tuwa wae ya leluhurmu ya para Jawata tampanana inggih sanget anggen dadosaken jimat paripe dayana ing kasantosan Kresna Kaki Prabu Nger sumurupa ya Nger ulun ngejawantah iki yektine bakal ngetutake lakunira dadi dutaning Pandhawa
ron mawur katiuping angin umpil amya Lah punika to warnanira adeging pasewakan ingkang dumunung wonten saklebeting pendhapa negara Ngastina. Semono lagi Abawa rasa dene Ranata Suyudana tansah mangu saklebeting Pancandriya. Awit menggalihaken babakan bakal rawuhipun duta pungkasaning para Pandhawa. Ingkang badhe jabel hanggugat dhateng kamukten Ngastina sak jajahanipun kalebet bumi Indraprasta. Mangkono pangudas marang Prabu Duryudana ingkang dereng kawiyosing lisan.
Irim irim Om kembang popong terate bang rerayungan long malengkum tumalong rumambat ing yan weh semugang mawur rara Paman Haryo Suman anggen kula nglempahaken para sepuh aji sepuh para nayaka wit kadang werda dumugi taruna sedaya Maharaja ingkang wigati boten wonten sejo sanes kejawi menggaliaken babagan rawuhipun calon duta pungkasaning Pandhawa ingkang badhe njabel Ngastina sakjajaripun kalebet Ngendra Prasta sampun gembelo sirahe gleleng pacake para Pandhawa bombong birawaning manah awit saking luaring penandang pundating paukuman 12 taun kabuang wimbuh setunggal taun umpetan nalika semanten paman lajeng kedah kados pundi ingkang putra samangke menawi negari Ngastina kula wangsulaken kados pundi raos sing adi-adi kula Brasata Kurawa ingkang cacahe boten sethithik durung sak bojone durung sak anake durung sak putune mangke kalebet yoga-yoga niki nggih pradonga-pradonga Ngastina niki tanggel jawab kula paman kados pundi Paman Haryo Sengkuni nuwun sewu nggih anak Prabu gegununganing kawula makuthaning negari Ngastina duh anak Prabu nuwun sewu nggih 12 taun niku lak kabare ning nyatane Pandhawa tasih kadengangan ing warsa ingkang pungkasan ngaten to kirang jangkep anggene nglampahi paukuman mila nuwun sewu menggahipun ingkang abdi kepatihan Pandhawa dereng pundhat anggene nglampahi paukuman kepara nuwun sewu malah kedas dados tiang alasan kemalih dados tiang buangan kemalih mergi pun batal cara ibarate wong lanang arep nglakoni salat takbiratul ihram kok dimek bojone nadyan bojo niku kabeh sak laku jantrane dadi ngibadah ning nek salat nggih to anggere anak Prabu nggih ora guneman guyon sampeyan mboten niki wonten wos ingkang wigati ngaten Pandhawa gugur kewajibane ingkang kala wingi ning dereng pundhat anggenipun nglampahi paukuman kedah dados tiang buangan kemalih kedah dados tiang alasan kemalih nuwun sewu nggih anak Prabu kapenggalih menawi sawanci-wanci sak mangke nuwun sewu mboten kula menika kok badhe urup-urup geni sing wis arep mati mboten nata Dwarawati manjing rawuh madyaning Datulaya kekei bumi Ngastina niki bumi utah geteh panjenengan lan nuwun sewu jenengan menika kadang pambayuning Sata Kurawa leres jenengan ngendika kala wau nggih anak Prabu mekaten ingkang panjenengan dawuhaken inggih nggih anak Prabu dipun kekei inggih leres lajeng semunipun kados pundi ingkang dipun aturaken Pak Maharaya menawi mangkih boten dangu malih Kanjeng Koko Prabu Dwarawati kepareng rawuh madyaning Datulaya kula dereng tata-tata
Umpami wong arep ngedunke kur niku urung ngerti, urung jelas arep gawe usaha apa. Apa arep gawe pertanian, apa arep gawe apa-apa, urung ngerti. Mergo kula ora ndek apa-apa. Paman, inggih Nger, ngeten kemawon. Ting wingking panjenengan menika lenggah para sesepuh. Nuwun sewu wonten Pandita Durna, Kakang Penemban Durna. Wonten inggih menika Kanjeng Hyang Sang Mahatma Resi Wara Bisma ingkang nalika semanten sejatose kagungan wewenang. Kagungan wewenang tumrap negari Ngastina. Wonten Narpati ngawangga nuwun sewu lho, nuwun sewu Nger. Mbok menawi sak mangkih kok badhe dunudungkap badhe wonten perkawis intang mboten prayogi wonten madyaning negari. Panjenengan ampun ngembe dumateng katiasaning kadang werda paduka inggih menika ya nuwun sewu angger anak Prabu ngawangga. Bebasan tinata mendat jinara menteret sinuduk bengkung tinombak lakak-lakak dewa mawon umpami nuwun sewu. Kadang werda paduka menika mentang langkap gendhewa sami ningkemaken netra kalebet aking ajriye dumateng pusakanipun kapenggalih sinuwun mekaten Paman Harya. Inggih nggih anak Prabu. Lenggah sawetawis kula nuwun inggih salajeng Bapa Penemban Durna prayogi kados pundi menggalaken perkawis menika. Kula nyuwun wawasanipun paduka Bapa Penemban Durna, guru kula, tiyang sepah kula. Bapa Penemban Durna. Lole astaga swala gembal samorante. Awlah. Nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula menika kok badhe enda dumateng kawontenan babar pisan mboten ananging nuwun sewu. Kula menika rumaos tiyang dedeple, kula menika wong melu, kula menika wong ngenger. Mongko perkawis menika namung perkawis pribadi keluarga antaraning Kurawa lan Pandhawa. Nuwun sewu lho. Kula menika tasih kemutan duk nalika semanten goleke pangan Aswatama ngasih klitian. Tak rewangi ngamen ngalor ngidul ngetan ngulon, dodol keprak, dodol abab, dodol kencempala parandene. Boten wonten ingkang kepara purun nanggap namung angger anak Prabu Duryudana inggih angger anak Prabu Suyudana. Ingkang kagungan welas dumateng ingkang pun bapa ning parandene Pandhawa menika nggih kalebet rayi paduka. Kula mboten badhe nglinci picaran sing papak. Kula mboten pantun, Nger. Kula menika namung rumaos dados wong papa Sudra Ngulandara. Tegese kula menika namung saderma wong cilik. Kula menika oleh palungguhan dhuwur teng Ngastina menika persasat kaya dene kejugrukan ukir sari klepaning samudra madu, Nger. Pramila babagan menika kula seleh mekaten. Panjenengan tega mentala dumateng ingkang pun putra. Mboten perkawis mentala ning nuwun sewu. Niki janji kula. Menawi sak mangke badhe ke Taman Parangmuka utawi badhe wonten ingkang jongkeng kawibawan paduka nggih anak Prabu panjenengan ampun kuwatir. Ingkang pun bapa menika bebundelane menika kathah Aji Jaya jayanipun ingkang pun bapa menika kathah bebasan tinatah mendat jinara meket suluk bengkong tinombak lakak-lakak. Pramila janji setya bekti kula dumateng panjenengan boten badhe kula mingkuh menawi sak wanci-wanci wonten ingkang badhe damel Karangabang. Sinten kemawon. Amargi petanganipun pun bapa menika menjadi raja yang syah, nggih ta? Khalifatullah tanah Jawa nalika semanten dicepeng dumateng inggih menika ingkang paman. Nggih. Aduh, sinten Bapak? Dik Cuni. Pripun maneh gondel? Niki lho, Pakne cilik. Sinten jenenge? Sinten jenenge? Paman Pandu, nggih Prabu Pandu Dewanata. Niku. Lengser lajeng panjenengan ingkang jumeneng nata. Sinaosa kathah lelampahan ning hari ini yang menjadi raja syah di negara Ngastina panjenengan. Sinten kemawon ingkang badhe ngrangsang keprabuan paduka, kula sampun sumpah setya dumateng paduka. Nggih, anak Prabu Duryudana. Ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan Bapa Penemban Durna. Salajeng kados pundi pemanggihipun Hyang Mahatma Resi Wara Bisma, Hyang kula nyuwun dawuh pitutur wejangan paduka Kanjeng Hyang. Jagat sisaning Bathara nggih Putu Prabu. Yen sira dangu marang pangendikaning mbahmu iki,
Aku ki wis wong tuwa. Wis kewowogen mangan gempalaning jagat esming rembulan parandene. Aku iki kondang dadi satriya sing menangan ora tau kalah, seksine isih urip. Akeh yoga sinden penonton kabeh wis do ngerti. Yen Bisma iki ora tau kasor ing yudha ning ing arep mau tak kandhakake Putu Prabu. Yen to aku iki wis tuwa, mestine aku iki bakal tutur-tutur ngarsaning para putu-putuku Kurawa utamane lan Pandhawa. Rembugan sing apik-apik kepara balekna negara Ngastina marang astaning para adi-adimu Pandhawa. Makaten. Yo. Merga pitunganing wong tuwa mono ketimbang mengko dadi dredah, mengko dadi pasulayan. Iki kabeh isih keturunane Abiyasa. Mongko Abiyasa kuwi nalika semono takon dadi ratu ning negara Ngastina wing sedhela milih mendhita ana ing Saptawarga. Inggih. Banjur ana lelakon Panduka banjut diganti Dastarasta. Sak banjure tumuli sira Putu Prabu ingkang nglenggahi dampar negara Ngastina iki ingkang sejatine jane jatahe anak-anake Pandhu. Wis ngene wae. Yen pancen mengkono ta Dwarawati kuwi sida tekan kene, Kanjeng Eyang bakal matur minangka dadi pambagya harja rawuhe nata Dwarawati. Dibagi sesigar semangka ingkang sisih wetan kanggo para Pandhawa, sisih kulon kanggo para Kurawa utawa sakwalike. Ingkang baku wong tuwa mono njaluke para putu-putuku padha rukun mat sinamatan daya dinayan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dijunjung ger Putu Prabu. Inggih. Wah. Nggih. Kula tampi pamangke paduka Kanjeng Eyang. Nuwun sewu ingkang pungkasan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Mandaraka. Kula aturi panjenengan paring dawuh. Kula sampun dipun keparengaken matur, Ger. Inggih. Walah dalah. Ger jagat wasisaning Bathara. Kula mirengaken panggrentesing sata kula lumantar getih tetes daging setampel ingkang kula titipaken wonten sahandhap. Pepayoning paduka angger anak Prabu nggih anak kula Banowati. Kula nyuwun ngapunten nggih bilih menawi sak mangkih Ngastina lan Ngendraprastha lamun den wangsulake dhateng anak-anak kula Pandhawa. Tegese Kurawa nuwuni janji nanging lajeng badhe lenggah dhateng pundi lak ngaten to pitakene jenengan. Inggih. Nuwun sewu. Condong dumateng pangandikanipun pini sepuh negari Ngastina ingkang wicaksana. Mahatma Resiwara Bisma inggih Kanjeng Hyang Mahatma Resiwara Bisma. Bilih kula menika ugi sampun sepuh parane wong tuwa wi arep ning ndi meneh. Mila kagem nrenggalangi supados boten wonten muncrating marus samangke kula lila seleh keprabon Ngastina Ngendraprastha sak jajanipun panjenengan kunduraken dumateng para adi-adi Pandhawa. Janji kula menawi paduka kunduraken negara Mandaraka badhe kula aturaken wetah dumateng panjenengan angger anak Prabu Kurawa kula bangunke pendhapa joglo 99 cacahe ingkang pungkasan kula damelake kraton ageng
sedaya namung kagem paduka ngaten janji kula enjing panjenengan kundulaken negara Ngastina sajajanipun kalebet Mindraprasta sonten ingkang pun rama lereh keprabon sonten panjenengan ulungaken dumateng para adi-adi paduka enjang kula seleh keprabon Tijan Durori utawi Kuluk Mustaka saka inten kula aturaken dumateng paduka Nger anak Prabu Duryudana. Sewu sanget kula sepindah badhe matur dene ingkang pun raka menika kantun anggenipun derek makempal wonten Pasuwanan inggih awit saking maceting mergi. Ananging nuwun sewu ingkang raka badhe munjuk atur sinaosa kula menika keri sinaosa menika kula menika manjing wonten ing Datura negara Ngastina menika lir kadya kula menika sampun boten nampi. Inggih menika pambeyagenipun ingkang pun rayi Suyudana ananging nuwun sewu Yayi. Kula menika jejere setunggal kadang werda ingkang angka kalih kula menika senopati wonten ing negari Ngastina. Kula aturi sumurep panjenengan menika sampun bayar kula menika larang persasat sak miliar punjul. Lah kok kula menika namung mingkon sila tumpang kendangan dengkul nuwun sewu Yayi. Kula mingkaya ora dinggo lenggah ana ing negara Ngastina panjenengan menika rumangsane kaya-kaya ringkih awit saking pamanggipun para sepuh nuwun sewu Yayi. Lajeng ingkang angka kalih wonten tiyang sepuh lah kok cuma ngol-congol badhe nyorohaken negari cilik mingsak jembaring iyuping payung kagem ngijoli wujuding wiyaring gunung persasat menika mboten adil. Lah nek negari Mandaraka menika ageng wiyare menika ngungkuli negara Ngastina. Tegese Yayi Prabu Bathi jernyatane panjenengan menika anak mantuning. Lah negari Ngastina kuncara negara ingkang diwedeni mungsuh parandene senopatine Wayanta Jumangkah ana ing padaratan ora ana sing wani tumama sisip jemparing. Lah kok panjenengan badhe ringkih kula menika satriya lho. Kula menika tasih kemutan panjenengan emutaken nalika semanten kula menika dipun mulyakaken dipun muktekaken anak kusir Adirata. Mingsak derma sami kalih pemanggipun Bapak Pembandurna. Ah, cocok. Berarti adewe sak rombongan, nggih. Dinten menika Yayi. Ampun panjenengan gatekaken tuwin gatosaken. Kula menika senopati kula menika sagah dados benteng paduka menawi sak wanci-wanci negari Ngastina menika badhe kasempya ing radang. Ampun panjenengan gugu wong tuwa sing kurang-kurang tata. Wah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngrubah wadyalah. Persasat kok sinamber gelap. Wah, lah kok landhep temen ucapmu Karna. Kowe nyocok, kowe nuding-nuduh marang wong tuwa kaya aku iki sinengguh aku ora adil ngono anggone bakal bagi warisan. Banjur aku bakal ngulungake negara Mandaraka ngarsaning anakku ya kuwi si Kurupati. Lah kok kowe barang ngamuk. Kowe uga kepengin kamukten negara Mandaraka. Mboten Kanjeng Rama.
kula sampun cekap nampi bumi Magersari. Bumi ingkang peparingipun Yayi Prabu Sudono. Ya, ning ucapmu kuwi ucap mawa wisa Karna. Pancen kendel tak akoni kendel Karna. Digdaya tak akoni digdaya sapa sing ora ngundangake marang anake Bathara Surya. Aku ngakoni ning wekasku mau matur ngarsaning anakku lanang ya anak mantuku Suyudana kuwi. Ming piye carane supaya Pandhawa karo Kurawa iki dimen ora dadi regejegan. Lah kok kowe malah arep nglincipi carang sing papak. Yo yen pancen mengkono Karna. Aku percaya kowe wong ampuh ning kanggo neter kadigdayan bae. Nek pancen kowe bakal maju ning pabaratan dadi mengsah yuda rabas barising Pandhawa. Ngiras pantes kanggo gladi bersih. Ngiras pantes kanggo latihan sadurunge kowe maju mungsuh adi-adi Pandhawa. Ladenono marang bapakmu ing Awangga ya maratuwamu iki. Tak enteni ora lewat 1 2 3 kowe ora maju ning pabaratan tegese kowe ming lelamisan lambemu ming mawa wisa. Kowe ming ngurup-urup ana ing negara Ngastina, ora kowe kok malah ngrukunake malah bakal ngobar jagat sak isine. Yen pancen kowe wani ngadepi marang Ratu Mandaraka ya maratuwamu iki, tak lilake Bratayuda Gedaden. Karna mingkar mingkuring ukara akarana karenan mardi siwi sinawong resmining kidung sinuba sinukarata mereka karta pagaratining ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama ageme ngaji sidhem jroning pasewakan negari Ngastina dados tintrim boten wonten ingkang wantun sami anyabawa kaperbawan dukaning Nalendra Mandaraka dadak sakala ing mangke anyang rengi ambyar manahe Narpati Ngawangga dene dipun oman-oman dumateng Kang Rama Marasepah kawus tinggal cumlot saking dirgantara wujuding rata Kyai Jaladara mboten pangling bilih menika prapta rawuhe Duta Agung ninggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jlok saking wahananing rata obro busananira gandane arum hangebeki Datulaya nalika semanten mulat dhateng kawontenan lingsem lelingseman Narpati Ngawangga tata lair badhe mapak rawuhipun Dwarawati nanging ing batos arsa ginakaken wekdal kagem nilar pasewakan tumuli kondur dhateng negari Ngawangga. Koko Prabu kula ingkang badhe mapak rawuhipun panjenengan dika Kanjeng Koko Prabu. Tunggara Kanjeng Koko Prabu sampun rawuh madyaning negari Ngastina. Koko Prabu nadyan ingkang pun rai ngaturaken basanipun ingkang pun rai Koko Prabu inggih Yayi. Kranten sampun marambah makaping-kaping anggenipun kula menika makwon wonten ing madyaning bangsal
negari Ngastina kula sampun pinanggih dumateng pamangsung puni kula sampun pinanggih dumateng Bapa Penimban Durna miwah Kanjeng Eyang Mahatmursi Wara Bisma kula jujug kewala Yayi inggih menawa ingkang badhe panjenengan dawuhaken ngarsanipun ingkang pun rai sepindah kejawi pados jampi raos kapanging Raka Duwarti dhateng paduka Yayi Prabu kula jujug kewala reh ning sampun rambah kaping kalih dutaning Pandhawa wiwit anak-anak Pandhawa Paman Drupada lajeng bibi Dewi Kunti Talibrata ingkang cabar tanpa karya Yayi mila paripaksa Pandhawa ngayati duta pamungkas inggih duta ingkang wekasan liripun sampun boten badhe wonten duta utawi utusan kemalih Yayi inggih nuwun sewu lho Yayi Pandhawa sampun ngrakit kesabaran awit namung mamrih rahayu supados boten wonten wutahe ngerah sejatose Pandhawa sampun mangertos wiwit jaman sesukan Dadu menika namung kagem srana nyingkiraken para adi-adi paduka lak nggih ngaten to mboten mekaten ingkang kula pikajengaken menika namung wujuding patembayan inggih nadyan dipun tutupi nabantipun gedhongi dipun kunceni ananging menika tetep lekas paduka badhe nyingkiraken adi-adi paduka nuwun sewu kula jujuke malih kawangsulna ngendra prasta kalebet sapaling garing Astina Yayi kawangsulna mekaten ingkang panjenengan kersakaken nggih amargi dinten menika sampun boten badhe duta kemalih dinten menika sampun boten badhe wonten ingkang sowan teng mriki kejawi sepindah sambung silaturahmi utawi ingkang angka kalih badhe dados bandayuda badhe dados regejekan antawising Pandhawa kalih Kurawa niki ingkang sanget kula selaki niki ingkang sanget kula hindari ampun ngantos padha dene sedulur ngantos dados panca bakah Yayi nuwun sewu Bapak Prabu kula badhe matur sejarah namung ngundangake yen Duryudana niku ratu sing wengis ratu sing angkara niku sedaya nggih awit saking licike Pandhawa anggene tansah dilat marang rakyat anggene golek rai ngarsaning Jawata kula aturi budhah raos sak jembaring samudra dek kapan kula tak takon rakyat niku gelem kajeni karo Duryudana sing sah dadi nalindra dek kapan Jawata gelem ngamping-ngampingi Kurawa tinemune ting pundi lakon ting pundi tanggapan namung Pandhawa sing tansah ditresnani dening Jawata sakabehing wahyu kanugrahan mandhap sedaya ting Pandhawa buar pisan ora ana sing mampir ning Kurawa soto Kurawa menika wong 100 Pandhawa wong 5 yektine mboten adil menawi negari kula wangsulake wetah utawi sesigar semongko kula atirimut panjenengan menika titis Wisnu panjenengan menika dewa kang andum kabagyan dewa kang andum katentreman tentreme mbek pundi kula tak takon bejo lan bagyane ting pundi menawi panjenengan tansah ban cindhe ban siladan Pandhawa sing dikemul-kemuli Kurawa sing diblejeti nuwun sewu lho Yayi panjenengan ampun bali tok hukum sinten ingkang blejeti lah kula urus niki duk nalika wonten ing balairung negari Ngastina sakmenika panjenengan kedah emut panjenengan blejeti dumateng Dewi Drupadi mboten kok ateges kula menika badhe ngundat-undat pakarti ingkang sampun kawuri babar pisan mboten ning jenengan kula nek ngendika ngagem petung digelar lan digulung Yayi mila lekas kula menika sae lekas punika kula menika sae pun sakniki ngeten kemawon gandeng wekdal sampun sawetawis benter kula menika sampun ngrenengga wonten makuwon negari Ngastina menika 3 dina nggih 3 dina kanca ing atase kula menika lir kadya wong sing ngemis ing atase ming arep njaluk baline negara kaya ngemis nggih nek niku negarane jenengan pribadi niku darbe Pandhawa rasane kaya ngemis persasan nagih utang rasane kaya ngemis sinten sing utang kula ora rumangsa utang Ngastina niku duwene kula ora ming Pandhawa tok nggih menawi mekaten ngeten kemawon gandeng panjenengan cukeng Pandhawa nggih badhe adreng saniki ngeten mawon
Kula nyuwun panjenengan mangsulake bumi negari Ngendraprasta utawi Ngamarta kemawon. Niki panyuwunanipun Yayi Prabu sami aji supados boten wonten pancabakah lan regejegan perang antaraning Pandhawa kalih Kurawa. Boten badhe kula wangsulaken. Wih. Separo boten adil. Kula pun matur kalih panjenengan pun wungsal wangsul. Nuwun sewu panjenengan gelar gulung. Panjenengan jereng kuping paduka. Lho, Yayi. Kula menika wong tuwa lho, nadyan panjenengan wong tuwa ning kula Kinalendra. Kula menika makuthaning kawula negara Ngastina. Ting mriki omah kula. Kula gadah wewenang tumrap sinten kemawon ingkang nungkak krama wonten dhatula negara Ngastina. Nggih. Kula tasih sabar, kula mboten badhe damel perkawis ingkang dados nyocok penggalih paduka ning nuwun sewu lho. Menawi kula jembaraken sejarah tartentu 3 dina 3 wengi mboten badhe rampung wayangane, mboten badhe rampung lelakone. Niki teng mriki wonten pandhita ingkang sepuh linangkung ingkang sampun buntas kawiyose. Lajeng lenggah putra Mekutha Sah negari Ngastina do ing nguni nggih menika Sang Hyang Mahatmara Swara Bisma. Pandhawa tasih gadah hak tumrap negari Ngastina. Kula suwun menawi negari Ngastina lan ugi negari Ngendraprasta panjenengan boten wangsulaken dumateng negara utawi dhateng rayi-rayi paduka para Pandhawa, kula cekap nyuwun 5 desa saja. Gangsal dusun kemawon. Niki penyuwunan ingkang pungkasan saking Yayi Panenggak Pandhawa sepindhah harga sumbing kalih harga Sindara ingkang angka 3 harga Telamaya sekawan harga Merbabu ingkang pungkasan harga Merapi. Kula suwun kota-kota gedhe negara Ngastina monggo panjenengan ingkang ngasta ananging kula namung nyuwun tampingan 5 jengkal kemawon. Gunung 5 kagem kamukten. Mboten kagem kamukten. Niku kagem nggih menika omah ngiyupipun Pandhawa badhe damel gubuk. Kula menika ratu ingkang Gung Binatara panjenengan kedahe kersa midhangetaken apa ingkang dipun aturaken ingkang pun Raka Dwarawati. Kula sampun nganti jawata sekawan Sang Hyang Bathara Narada, Sang Hyang Rama Parasu, Sang Hyang Kanwa lan ugi Sang Hyang Resi Janaka ingkang anyekseni. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Mboten ateges kula menika wong sing wangkal, wong sing atos. Pungkasing ngatur kula sedumuk bathuk senyari bumi. Kula totohi negara Ngastina sakjajahipun kanthi muncrating ludira. Sekaring bawana langgeng jaluk ngapura lupute putuku ngger Kresna mending saiki kowe baliya dirembuk tenanan karo para Pandhawa kae iki wong sing wangkal kaya Gunung Waja. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Kula menika menawi sampun sagah nglampahi karya kula mboten badhe setengah-setengah. Dinten menika badhe kula upadi manah ingkang sejati mbok menawi Yayi Suyudana tasih kersa lentur penggalihe mengkono. Inggih. Badhe kula playoni nadyan mlebet wonten ing tilam sari. Ya Kresna.
wekasan Yeka Wisnu Maya Wisanggeni Maya Wisnu Pradinta Yeka Wisnu Maya Wisanggeni Pradinta Matur Paman Sengguni. Nggih, matur Paman Sengguni wonten dawuh. Oh, Paman adyan ingkang pun putra. Mandharaka cumadung dawuh, Man. Man, wonten dawuh menapa, Man? Iki wis wancine kudu perang. Apa lek ndang gara-gara? Dina iki terwaca cetha ucape Nata Dwarawati. Natoni marang ati lan penggalih Anggir Suyudana. Saiki aku tak bloko marang kowe kabeh ngasi tak rewangi sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah seprono seprene nglabuhi kowe kabeh nadyan dicacat dening jagat ngger kabeh para Kurawa ora ana liya kejaba mung upadi kamukten lan kamulyan kanggo Kurawa sing cacahe ora sethithik inggih paman menika saestu kawula nggih pitados. Lah kok dina iki ana wong sing bakal ngucik bali negara Ngastina. Saiki rungokno kabeh omongane pamanmu iki. Ratu Dwarawati ke penyakit, Ratu Dwarawati ke provokator. Ratu Dwarawati ke mungsuh nyata ning alam donya sing bakal ngringkihake atine para sepuh negari Ngastina. Aja ngasih bali slamet tekan negara Wirata Pawongan siji kae kudu bisa ditahan krincung sikile bondo tangane. Aja ngasih bali ana ing negara Wirata kanthi slamet. Yen kurang marem tegelke wae. Merga pitungane wong tuwa kaya aku iki Nata Dwarawati kae engko iso dandang diunekke kuntul, kuntul diunekke dandang tegese perkara sak nyatane ditutup-tutupi. Anane wing Pandhawa sing tansah dilela-lela ning Kurawa rumangsane kaya dianak walonake kae Nata Dwarawati ora pantes dianggep wong sing jenengane titising Bathara Wisnu. Nuwun sewu, Man, sekedap. Wah, jan. Jenengan niku ra ning ditanggapan kok mesti gawe geger. Kula mundhut pirsa nggih, bab Ratu Dwarawati gadah pamrih lan sedya napa kok jenengan antuke ngendika kados nandur dendam kusumat. Nyuwun pencerahan supaya anak putu mangkih angsal hikayat lan bener-benere sejarah ampun ngantos anak putu sak mangkih kepaten obor ngoten lho Man. Dene mboten waget nyumurupi cerita sing asli merga kathah laman lare jaman sakmenika. Menika namung ningali saking YouTube, Google, Facebook lan saking AI Wikipedia. Sejarah sing saknyatane menika mboten ingkang rumatos, mboten enten ingkang mangertos. Pramila kula nuwun sewu Kurawa menika cacah 100 menika badhe panjenengan sengkakaken ing ngajab ngarah krenah sedanipun Ratu Dwarawati salah napa luput napa lan dosa napa. Yen cetha para Kurawa menika sampun nampi wangsulan ingkang pungkasan ingkang kira-kira iku logis tumraping para Kurawa badhe tegel marang Ratu Dwarawati siap budal kroyok bareng-bareng ya. Birul Waliden utawi mbagusi wong tuwa loro. Bapakmu lan ibumu direwangi tapa tirakat ningkemake netra kae apa? Hah? Lah pancen bapa ki amit nuwun sewu. Amit nuwun sewu aku gak arep omong kok. Rungokno saiki. Nggih. Ibumu kabeh Mbak Yuku Gendari Rina Pantaraning Ratri mung nangis. Ngresula gelo ngrentes atine awit pakartining Pandhu pamanmu ya bapakne para Pandhawa. Aku iki umpama biyen ora dadi nderekake Mbak Yumu utawa nderekake Mbak Yuku, ya ibumu kabeh aku wis dadi ratu ana ing negara Magoda. Ya ing negara Gandhara. Bareng nalika semana ana patembayan sapa sing iso mentang langkap Gedewa, sapa sing iso mupuh patembayan ing wekasan makmu dadekke hadiah. Bejone makmu dirabekke karo bapakmu Dastarasta ki bejo kemayangan ning mbokmu sumpah Rina Pantaraning Rati ora bakal anake kuwi dililakake umpama akur marang Pandhawa.
saikine kowe arep birrul walidain apa ora? Kowe arep mbagusi karo wong tuwa apa ora? Njur saikine aku arep tak takon karo kowe kae Ratu Dwarawati licike padha karo pamanmu ming bedane nek pamanmu kuwi dolane ana ing pasar, dolane ana ing terminal, nek Ratu Dwarawati ki mlebu masjid mongko nyandang cara pecis, ganteng, khotbah munggah ana ing dina Jumat. Ning asline bosoke kuwi padha, pakertine maha julik padha karo aku, ming bedane nek Sengkuni kuwi dielekke sejarah, nek Kresna kae tansah diame-ame, tansah disobya-sobya. Apa pamanmu salah? Apa pamanmu kleru yen arep goleke kamuktene karo dapurmu? Oh. Bangsat. Oh, nggih men, luweh-luweh. Dina iki tak kandhani ya, Nger. Ana perkara siji sing kowe mesti kudu emosi. Kowe kudu emosi. Napa? Pandhawa karo Kurawa dibentik-bentikake, mongko Kurawa bojone ayu-ayu, Pandhawa bojone ayu-ayu. Umpama Sengkuni mati, Kurawa mati, Pandhawa mati, kabeh padha mati. Sing urip ming Kresna dhewe, turahane randha-randha ayu negara Ngastina. Saiki pitungen. Ratu Dwarawati ancik-ancik bathange Pandhawa karo Kurawa merga padha ampuhe. Nek perang tenan mestine modar kabeh. Kresna urip, gayane dadi pujanggane Pandhawa, gayane dadi garising duta kepingin jabel negara. Asline kuwi ming arep bentik-bentike Pandhawa karo Kurawa. Nek pancen kowe wedi mengsah karo adi-adimu lan ora tegel yen to perang karo adi-adimu Pandhawa, mestine kowe kudu goleki ning ndi tok sumbere sing gawe masalah. Sing gawe masalah ora ana liya kejaba Ratu Dwarawati, pamanmu iki setia dengan satu wanita, setia dengan satu wanita saja. Ning Ratu Dwarawati ki Raben, ora ngandel takon kanca-kanca yoga. Dadi pengajape Ratu Dwarawati yen mengko dadi perang tenan ya kuwi mau. Bojone Kartomarma, bojone Surtayu, bojone Aswatama, bojone. Kowe arep melu perang ora? Nggih. Nggih melu no. Wis kadung uduhe. Nah, bojomu kowe mudhar, bojomu dipek Kresna. Klebu Suminem kae. Suminem sapa bojomu? Ora yo, bojoku ayu. Ah ya Suminem bojomu sing nomor 3 bakal dirabi Nata Dwarawati. Deknene ngumbar syahwat, ngumbar aurat, ancik-ancik bathange Satakura. Edian iblis lan nyun pamit, Paman. Natyane Kang Pun Putra cumadong dawuh liyane doleh mangkat munggah bis lah kok kula ditinggal ora oleh Dur. Kok Dur buris rawa. Nah. Lali ya ora apa-apa to ya. Inggih pamun. Kula kok ora oleh gelut. Mongko sareng kula nika mireng pengendikane panjenengan menika rasane kaya panas kobong kuping kula. Durung lega rasane ngati kula menawi dereng nrocok giaman, dereng ranjap Ratu Dwarawati. Lah kok panjenengan malah nyandhet dumateng ingkang Pun Putra niku kados pundi? Kowe tak goleke mungsuh. Tegese? Kowe tak goleke mungsuh Ratu Dwarawati ben dirampungi Kurawa wis cukup. Lah kula Nata Dwarawati rene ora dhewe. Lah mungsuh bebuyutanmu Setyaki rene. Wah. Estu lho. Heeh. Dadi kusire Ratu Dwarawati. Siji kae mungsuh bebuyutanmu ingkang angka 2. Yen pancen arep ngranjap Ratu Dwarawati ya usi sandene. Nek ngasih Setyaki bali nggo Kyai Jaladara ngomongake karo Pandhawa rampung ta kene.
didukani Kanjeng Koko Prabu Dasturata, didukani Yang Mahatma Resmi, didukani kabeh bapakmu melu ngoman-oman marang aku. Iki rahasia di luar benteng keraton. Tidak boleh ada yang tahu. Oh, enggak malah. Kowe nggo ciu ora? Hah? Nggo ciu ora? Ah beto. Aku lho ditakoni ciu kowe jelas beto bongkokan kerat-keratan. Setyaki dombeni ciu dimen klenger bari dijotosi diantemi pateni tugel. Sendika dah. Babak bawat nyo bentar ungging aluku kebabak ungging aluku Setyaki Kakang Burisrawa. Wah, edian suarane sih giantem kowe jaman nomo-nomoane dhewe ya Setyaki. Iya Kakang. Ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, rumangsane iki ning negarane Tyapurmu. Ora waton ngeplak sakarepe dhewe. Luput apa lan dosaku. Iki negara Ngastina, ora negara Dwarawati, ora ning omahmu dhewe juwung gol. Micek sakarepe dhewe. Mendem yo. Aku ora doyan Kakang. Alah duobol. Ing atase wedinane kowe iki sok senengane posting Jack Daniel. Mlebu ning hotel ngisor kono kae, ya to? Ora semangcuk kowe iki selak, ora semangcuk selak dapurmu. Ora plak-plek. Nadyan kowe kadang werda. Aku iki duwe rasa pangrasa. Ya, sorry. Aku karo kowe kuwi kancae cilik adike. Wah, nadyan aku karo kowe kuwi dipisahake Dwarawati karo Mandara kuning. Rasaku yen gek mendem ciu ki rasane kaya anguk-anguk swarga apa meneh dikancani karo Tyapurmu kuwi. Kakang Burisrawa siramen mawi tirtaning kesabaran. Dina iki aku duwe pakarti apik, aku duwe sejo apik. Aja ngasih diregeti karo sing jenenge Mirah Santika. Halah cangkemmu gombal. Gayamu kowe iki wah juan sakploke kenal karo Ustad Gus apa mau sih? Wah, banjur kowe gayane sok semuci-suci, gayane kowe iki sok mriyayi buah jancuk. Ayo sithik wae tak jikokake ora semang Kakang. Ora semang Kakang. Alah, sak tetesan wae gawe anu.
Kumpuli karo kakangmu dhewe lho. Ayo, dombe tak ombe sik. Ayo, ngombe. Ngombe ora kakang ora bisa. Wah. Saiki wis kebuatan cangkrimane dina iki pancen kowe iki wong lelamisan kowe iki mung sok semuci-suci. Ora ana gunane kowe manjing ana ing papan pangibadan, ora ana gunane kowe manjing ana ing masjid musala. Ning kowe nguman-uman karo wong sing kaya aku nggih. Dina iki uga nek kowe ora gelem malah kowe kuwi tak anggap kowe iki wong bosok. Wong bosok kowe iki ora pantes urip ning alam padang, kowe mulane matur amat cocot. Baru kanca-kanca ning get-geti kanca-kanca mburi. Ngejet-geti karo aku nek pancen wali adu, tapel marus tangkep jojo kantaran bau Setyaki. Maju dina iki, yo ayo regane atu. Sampeyan mung ranti wirang ing atase diayuh ora duwe tata krama. Uman-uman karo sing di omah. Kula niku wis nampik marang rawuh panjenengan manal kasih panjenengan lho panjenengan sedengkone kene. Niki niku tapel wates Tilam Sari. Jarine Ratu Dwarawati wong sing duwe tata krama kondhang titis Wisnu lha kok wani mlebu tekan Taman Tilam Sari. Nuwun sewu Yayi. Kanthi pungkasan kula badhe matur ngarsanipun Yayi Prabu mumpung pasih padhang rembulane jembar kalangane. Kula aturi panjenengan menggalihake napa ingkang panjenengan ngendikake niki gara-gara nuwun sewu toya surga ingkang panjenengan unjuk kala wau dereng ical. Dereng ical wonten ing sarandhing penggalih. Jenengan dereng wening nalar paduka, dereng wening nalar nuwun sewu penggalih paduka. Sakmenika panjenengan sampun nuwun sewu sampun ning anggenipun nuwun sewu panjenengan ngunjuk wujuding Homer. Pandhawa tasih gadah raos trena dhumateng paduka. Sakniki dipun paringi wangsulan, dipun paringi wangsulan. Pandhawa menika satru kula, Rasuti kula. Lanang-lanang dhewe.
ora iso dijak becik. Pancen ora iso dijak seduluran. Panjenengan kok bali tok ngumke malih sinten sing mboten purun dijak seduluran, sinten sing mboten purun diajak becik. Ing atase kula menika gawe becik supados mboten ngantos dados ponco bakok arep dadi ponco bakah. Madyan aku nyumurupi wujuding Janaka 1000 mentang langkap gendhewa. Madyan ingkang pun rai menika sumerep wujuding Duryudana menika sumerep wujuding adik kula Panenggak Pandhawa. Godo Lukita Sari 1000 cacahe kula ora wedi. TKT sedumuk bathuk senyari bumi nadyan sak jembaring bathuk ora bakal negara Ngastina kula ulungake. Waduh. Setyaki jejibahan kurung purna ngopo kowe lan nyandhet marang lakune Kadang Redamu ya aku. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Kepareng matur ngarsanipun panjenengan dika. Bilih dinten menika kula sampun kedadosan ponco bakah. Nyicil Bratayuda dumateng Kakang Burisrawa. Lho. Burisrawa melu ning kene. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Sak banjure Kula waget ngangsorake dumateng predaning Kakang Burisrawa ning tinemune wong-wong kura pancen licik. Wong-wong kura pancen senengane kroyokan. Lho. Keroyokan kepiye? Kula dipun ranjap, kula dipun kroyok didugangi, ditungkaki. Leperang ngawur-awuran. Kurang nganggo tatanan. Ing wekasan ingkang pungkasan para prajurit sampun siyaga mentang langkap gendhewa. Betha pedhang, beset keris lan sedaya godo-godo lan tumbak negari Ngastina sampun dipun cawisaken. Menawi ingkang pun rayi ngadepi ijen padha ijen kula sagah dados benteng paduka, banteng paduka kula sagah. Ananging tinemune menika kroyokan Koko Prabu. Tinemune kula sowan paduka namung badhe nyuwun pamit. Lho, Nyuwun pamit karo bali dhisik. mboten. Kula kedah matur ingkang kanthi pungkasan. Kula badhe ngadepi Kurawa ingkang kanthi pungkasan ngungasaken prawiran ingkang pun rayi. Lan salajengipun kula sampun yakin bilih kula badhe pejah wonten pabaratan. Keranten kula dipun royok gegaman, kula dipun trucuk gegaman. Koko Prabu, kula badhe nyuwun pangapunten sarehne kula nderekaken gesang paduka wonten klintuning patrap. Kula badhe nyuwun pamit mangkih menawi kula sampun pejah wonten pabaratan. Kula sagah kwandha kula minangka dados benteng paduka ingkang pungkasan Koko Prabu kula nyuwun pamit. Bayu kang tapis awit saking pamature ingkang pun rayi garba ruci. Mboten kados adat sabene satriya ingkang gagah prawira kados dene ringkih ing pematur ingkang pungkasan bilih nyuwun pamit pejah ngarsanipun kang pun raka inggih Sang Nata Prabu Dwarawati ingkang sekawe dados dutaning perdamaian malah nalika semanten badhe dipun ranjap badhe dipun krenah sedane. Nalika semanten sedakep saluku juga ameperi babahan Nawa Wirara inggih babahan Hawa Sanga.
wonten ing nuwun sewu lambe wonten ing famun utawi tutukipun Sang Nata Dwarawati mantram umak-umi mantram sakti asta kiri nyenggol wujuding bedore Kyai Kesawa Satemah mekar saliyane Nata Dwati dadi wujud buta utawi denawa sak gunung rong gunung telu gunung ngebaki jagat. Perkencong Pak Pong Warudoyong kali cuti sapa gawe. Lah kok kowe malah metu kamurkanmu to Kresna? Inggih Kulon. Nuwun sewu. Kula mak namung kagem jaga diri. Jaga diri kok ndadak triwikrama barang iki ngopo? Inggih. Amargi lekasipun para Kurawa badhe ngranjab dumateng ingkang pun wayah. Pramila amar ma'ruf nahi mungkar sampun kula tindakake ananging cabaring damel. Ya, yen pancen mengkono, sliramu bali ana ing negara Wirata. Kulon wis nyekseni dhewe apa pakartine Duryudana lan sak Kurawane klebu Sengkuni lan kabeh bedes-bedes Kurawa. Iki bakal dadi pamatur ngarsaning Wang Pukulun Jatimurti. Saiki kowe bali Kresna. Inggih, inggih. Kulon uga kondur makaten inggih, sugeng kula ingkang ndherekaken Dengkar Paduka.
kayon kati uping angin sumyak swarane renyan samirono mawur kelawan wires lumrang gandaning puspita karengguan budani ora sang dwiju brengeng lir swaraning madu bronto manungsum sarining kembang